Kok lenggah wonten mriki lan pirsa menawi kula Kresna ki menungso setengah dewa, dadi bisa mapan ana ngendi wae. Lan aku ya wis pirsa marang kang mbok sandang iki. Menawi mekaten menapa saged paring pitulungan dhateng Kang Putra. Praptaning pun wono kene, pancen arep mitulungi kowe kuwi. Nanging kados pundi? Katresnan kula kalian diajeng Pergiwa. Aku wis ngerti kabeh. Yen nggonmu arep rabi dicabarke nanging Ponwo mbiyen ya kaya ngono kuwi. Nalika arep daup karo putrane Paman Prabu Bismaka mbiyen, aku ya dicabarke mergo Dewi Rukmini wis dilamar dening Pendhita Durna. Nanging jenenge jodho kuwi nadyan dikuncenana di Gedhongana, nek pancen wis pinesti dadi jodhone ya tetep wae kasembadan. Ya mung kari carane piye ngono. Lajeng prayoginipun kados pundi wa Prabu? Gatotkaca, tak kandhani ya, Nger. Kresna iki duwe garwa telu cacahe, malah umuk. Biyen kabeh liwat dalan mburi kabeh. Nyatane iso kelakon, nek ra iso metu lewat ngarep ya lewat mburi no. Mula colongen wae, nggih nyuwun pamit. Ya wis iki apa Kang Gareng Bagong iki ceritane saka bombong-bombonge penggalih Ndara Janaka nggone wis ketemu karo putrane Endang Pergiwa lan Pergiwati. Banjur iki Ndara Janaka lan Ndara Werkudara iki arep pisanan ceritane. Ndara Gatotkaca arep didhaupke karo Endang Pergiwa, wis ayo melu ndedonga muga-muga lancar rancak kabeh. Mergo iki awake dhewe nderekke Ndara Abimanyu supaya ngaturke nawala konjo ana ngersane Ndara Werkudara, wis ayo diderekke. Tunjung bang trate. Dina dauping penganten nggonmu bakal daup karo Pergiwa wis bakal tumapak. Mula kowe kudu wis samapta lahir batinmu ya nang. Mergo iki pancen wis tak rembuk nggonku bakal bebesanan karo pamanmu Janaka. Inggih. Ngestokaken dawuh Rama Kyai. Anakku, Ulup Gatotkaca. Katresnan kang suci ku uruping jiwa ingkang luhur ingkang kudu dituku nganggo pengorbanan.
Mula yen to nganti kowe mbayar pitukoning katresnaning kang gedhe ora kena selak ya kulup, tetep ana uripmu bisa ngayomi keluarga kulup. Kon lakoning lekas kita linuting kita katung katerang hamong memangun manah rahayu hayu tanah kolong tungko suwani pun Raden Nami Banyu. Maya winah yu yang asepi sinimpan talang yang kalbu nuwun amit pasang kaliman tapi sinapet no yang ilo dunit dumawa yang tawang tuwang kulo yang kang suan siwa njodipati soho siwa Dewi Arimbi. Pak Abimanyu eneng opo bo waleh-waleh menopo sowan kula kejawi ngaturaken sungkem pangabekti konjuk sanda pepodo paduka Wuwerkudara kula dipun utus Kanjeng Rama Arjuna supados ngaturaken nawala konjuk wonten ngarsa paduka Siwa Njodipati namung sak sampunipun nawala dipun tampi kula supados enggal wangsul ingkang mekaten monggo kula aturi nampi wa. Lamprong nyepeleke karo aku. Wingi-wingi wong apa? Rembuke blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong senti. Wah, Gatot. Pamanmu Janaka leda-lede. Rembuk wis dadi ngerti-ngerti nggonmu arep daup dibatalke. Wah. Dateng ingkang putra pun tetuko sareng ngertos yen daup dipun cabaraken lajeng malah kesah tetuko mesti wae sebet rontang ranting atimu pangeran menika kados pundi. Wah Rimbi kowe aja nangis percaya wae dikuncen ana digedhong ana nek pancen pergiwa pasti jodone pilih margane. Thank you.
Indriyo, Risang Gathotkaca. Nglumpruk kaya kapuk, sirna tut bebayune nganggo, sarirane kaya tanpa bobot, kumaleyang. Telenging batin ingkang gumana musik muhung wewayanganing citraning Endang Pergiwa. Jeng Pergiwa, sesotianing jantungku. Oh, Pergiwa, sekawit kasetianmu marang aku jagat tanpa timbang. Sak ngertiku, kowe wanita utama ing budi. Prasuryanmu sumeblek, netramu belalak. Oh, nadian ora diabang nanging latimu abang. Blegermu merabu Pergiwa, suci ning atimu puguhmu gemi kasusilan. Sak ngertiku, kowe mung tansah ngrekso ajining diri wanita ingkang bakuh jaba jerumu. Nanging kena ngopo kowe tega karo Gathotkaca Pergiwa? Ngeleng kenganglangan kasambut wuyung kagilut bronto sang tetuko. Rasane mung tumlawung sepo sepi sepah samun. Sang Gathotkaca ginilut rudatin kaya lingsem nyawang soroting sang Bagaskara miwah wong-wong kang padha liwat. Mila tuwuh ciptaning Driya tinimbang mung kewirangan pilalung geblas ngambah Dirgantara sumusup Hima Imantaka sesingep Mega Malang. Kalisian glebak ngiwa miring nengen ingkang ketinggal amung Endang Pergiwa. Peksi Raja Wali kekablak mungguing langit yang dinulu kaya sampur Endang Pergiwa ingkang ngarsa geret astane Dian Gathotkaca. Tambuh-tambuh sotaning galih saking jibek bebeking araos anjok saking wiati mestaka kajeblesake watu gilang. Dan mestakane den jeblesake watu gilang. Parandene mestakane sang tetuku datan pecah. Nanging malah watune ingkang ajur dadi sewalang-walang. Mila Dian Gathotkaca bangkit rinujit telenging batin. Ta
tansah kempi-kempi dateng sang ayu endang pergiwo. Lelewane milangoni sumbogo wirotomo andudut nolo soyo banter kabidong wuyung. Lali lali datang bisa lali lawas soyo kato kang gede tinutuan tatan bisa mati raja soyo semi tresna kungrem boko oh pergiwo bisa temen kue gawe pun kakang nganti nandang wuyung kaya mangkene tembah aku dadi liwung. Yoto kue kang dadi memanikku, yoto kang gawe lungi tengas moro. Mulo pergiwo, imbangono katresnanku iki. Opo kue rakelingan, yen kue wis nganggo ali-ali. Lanu kue wis tak paringi manuk podang kuning. Lanku dune kue kelingan, naliko tak jak dolan ngubengi sewu kutho. Kejaba goleki kelangenan kelinci ucul nanging uga banjur takjak mampir ning gubuk asmara. Diajeng pergiwo piwelingku ingkang setya tuhu aja dadi ati. Walah wong yen lagi gandrung ora peduli mledhos ing gunung. Gatotkaca noleh ongger. Aduh. Ngantos mboten nglegewa menawi wa Prabu sampun lenggah wonten mriki. Yun pangapunten wa. Kok dadak njaluk ngapura ki ngopo? Wong aku ya tau ngalami kaya ngono kuwi kok. Lan kaya ngono kuwi sinandang dening titah tegese lumrah, mesti padha ngalami kabeh. Wa Prabu. Kok lenggah wonten mriki lan pirsa menawi kula Kresna ki menungso setengah dewa, dadi bisa mapan ana ngendi wae. Lan aku ya wis pirsa marang kang mbok sandang iki. Menawi mekaten menapa saged paring pitulungan dhateng Kang Putra. Praptaning pun wono kene, pancen arep mitulungi kowe kuwi. Nanging kados pundi? Katresnan kula kalian diajeng pergiwo. Aku wis ngerti kabeh, yen nggonmu arep rabi dicabarke nanging pun wono mbiyen ya kaya ngono kuwi. Nalika arep daup karo putrane Paman Prabu Bismaka mbiyen, aku ya dicabarke mergo Dewi Rukmini wis dilamar dening Pendhita Durna. Nanging jenenge jodho kuwi nadyan dikuncenana di Gedhongana, nek pancen wis pinesti dadi jodhone ya tetep wae kasembadan. Ya mung kari carane piye ngono? Lajeng prayoginipun kados pundi wa Prabu? Gatotkaca, tak kandhani ya, Ngger. Kresna iki duwe garwa telu cacahe, malah umuk. Biyen kabeh liwat dalan mburi kabeh. Nyatane iso kelakon nek ra iso metu lewat ngarep ya lewat mburi no. Mula colongen wae nggih nyuwun pamit. Musik.
Pinten-pinten dinten niki panjenengan kok ketingalipun sungkawa sanget. Mangka kula ladosi napa-napa mboten purun, dahar nggih mboten purun, ngunjuk nggih mboten kersa. Mangka wedang uwuh barang lho. Piye ngemban? Kudune kowe iso ngerti sing tak rasa ning rasa katresnanku ya mung kanggo Kang Mas Gathotkaca. Kaya ngopo bombonge atiku? Bawane dina dhaupku wis dikepyake. Nanging kalenggan iki Rama Arjuna malah nyabarke nggonku bakal dhaup kelawan Kang Mas Gathotkaca. Mung mergo arep didhaupke karo Raden Lesmana saka Ngastina. Jaga-jaga. Ana lelakon kaya ngene malah Kang Mas Gathotkaca ora tumuli rawuh ana ing taman. Mas Rara, kula mboten maiben dateng napa ingkang dipun raosaken Gusti Putri. Nanging kula aturi pitados yen siji pasti loro jodo telu wahyu. Niku sedaya kapurba dening pangwaosing Gusti ingkang Maha Kawasa. Yen pancen Raden Gathotkaca sampun pinesti dados jodo panjenengan, pilih mergane arepa rembug wis dadi terus dibatalke. Nek pancen pasti jodone nggih mesti wonten margi ngaten. Menika kula aturi pitados. Iya nanging nyatane Kang Mas Gathotkaca malah ora tumuli rawuh. Lah nggih. Ning saged mawon to, Raden Gathotkaca sakniki nggih nembe bingung penggalipun. Ning mang pitados mawon, yen pancen Raden Gathotkaca tresna lair batos kalian Mas mesti lajeng budidaya supados saged kasembadan sesandingan. Jengungkuraken Kang Mas, kula aturi mirsani dhateng ingkang rayipun Pergiwa. Pergiwa, kowe aja nyerak-nyerak, kowe sedelo meneh bakal dhaup karo Lesmana. Kowe bakal diwengku anak ratu sugih. Kang Mas menika ngendika menapa to? Nadyan kados pundi katresnan kula? Inggih namung kangge paduka Kakang Mas. Prasetyaning manah kula Pergiwa nedya suwita dhateng paduka Janaloka Prapteng Delan. Jiwa raga kula sawetahipun namung kangge paduka. Wah, ayo tenan kowe diajak Pergiwa. Pergiwa,
yen pancen kue tresno kelawan aku. Kue gelmora. Nopo. Kue gelmora melu aku. Tak jak melayu. Oke. Kendel Bondowani geleleng pacakmu kue kadut koco ewani gonjak calon prames waring astino pecah cirahmu. Kocok wani gawe geger ora patut kepeksa kudu ngelepaske jemparing sing bisa mbondo tanganmu. Bocah kurang ajar, pancen kudu tak ajar ngene iki bae jlamprong sing tua yo mungsuh karo gerangane. Mas Werkudara kok malah ndombani dateng ingkang putra Gathotkaca ingkang menika cetha lepat wani manjing dusta. Wis ben sing tak anggap murang tata ki ya kowe jlamprong. Wah,
Ning kene aku rambelani karo Gatotkaca. Nanging rembukmu sing rembuk tuwa wis dadi kok tok batalke. Tegese kowe wis nyepelekke karo Werkudara ya sedulurmu tuwa. Ayo. Saiki dhaupno anakmu Pergiwa karo Lesmana. Nanging kowe saiki kudu misah saka Pandhawa. Kowe wis dudu adiku meneh. Yayi Werkudara. Sing gawe reka daya lan igoh partikel pancen aku. Gatotkaca manjing dusta ing taman sing dawuh yo aku. Ayo. Saiki coba pikiren. Anakmu Pergiwa lan Gatotkaca wis padha tresnane. Mongko rembukmu karo wergone bakal bebesanan. Kepiakan dina dawuh yo wis gumathok. Kok ngerti-ngerti tok cabarke. Lehmu mikir ki piye? Apa dikira Kresna ora ngerti? Kowe wis kena pengaruhi Pandhita Durna. Mergo kon nginang sing kuwi wis diseni guna-guna. Lan kowe kena pengaruh bakal ndaupke Pergiwa karo Lesmana. Ana ki pamriye kowe ben iso cecaketan karo Banowati to? Ya ora. Oh adiku di Arjuna, sing kudu tok pikir bocah wis padha tresnane kok banjur tok pedhotke katresnane. Kuwi mengko yen nganti anakmu Pergiwa banjur ngengleng. Sing kelangan sapa? Duh, anakku ngger Pergiwa lan Gatotkaca. Lan Gatotkaca. Babakan iki wong tuamu Arjuna sing luput, sing gedhe pangapuramu ya nggir. Sira sakloron ora bakal tak pisahke meneh. Sira kudu daup nggir. Lan jeneng sira Pergiwa lan Gatotkaca mesti tak pengestoni. Inggih matur sembah nuwun Rama. Nggih matur sembah nuwun Paman. Kang Mas Werkudara. Kula ingkang lepat nyuwun pangapunten. Yo. Ora dibaleni meneh. Aja gampang kepilut karo Banowati. Mboten. Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Yah, wis ora dadi ngopo? Sing baku putramu Pergiwa lan Gatotkaca kelakon dadi jodhone. Kang mangkono, Gatotkaca lan Pergiwa tetepo tetunggalan nggone mbangun bebrayan gung lan tansah bisa njogo marang rasa katresnan kang suci. Lestari widodo langgeng gone bebrayan kalis ing sambekala adoh saka godha rencana muga Gusti tansah jangkung sinandhing ing kanugrahan.